Bapak Guru Kiseno ingkang wonten ing Banggi Metpalen. Ugi Bapak Pina nggih ingkang wonten ing Kendung. Salame kangge Ibu Ipina, Mama Ipina yang baru. Nggih Bapak Mega nggih wonten ing Karangjati. Siap wis Pina nggih bulan Ibu setunggal tanggal bulan 8. Malam Bu Ayu, Bu Ayu wonten ing Ngluyu. Iki lo, tekno. Iki lo. Kasep. Jare lore tondo foto tak openi minangka talining tresno yen suwe ora ketemu nyawang jare lore wis ilang kangenku. Muga ora lali mas bunga susah tau dilakoni. Tondo tresno yen to aku kangen kena dinggo tampa cintaku hanya kamu cinta merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat kuku Yo bila berbuah hanya sekali itulah cintaku
cukup kamu saja Kamu saja. kamu saja yang di hati aku tetap setia tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu. Cinta merah merah jambu. Cukup kamu saja, kamu saja sampai mati.